Iya niku Singo. Mbah Singo. Balai desa niku Wis bubar. buyut bubar. Pojok luar dhewe. Pojok lor niku Mbah Sindar niku nggih. Nggih Busunen. Nek masjid iku Bakat Nawi. Mbah Bakat Nawi kelebihan zaman sakniki niku. Karnawi. Sakniki cilik jeneng Mbak Judin. Mbak Judin ana. Lek riyen anu nggih. Mbah Janawi nggih. Nggih Bakat Nawi. Sepuan pundi, Mbah? Itu kok ketuan niku Mbah Singo. masih Singo. Dulu kan pun nak damel lah. Kirang sing durkunti ini kirang pecah. Disalap ngene musala ngeten lho. Mrene musala. Ae Mbah Singo sinten ning anu, Mbah? Mun Mbah Singo niku. buka kula iki dini pun nenten. Mboten enten sing anu. Sing ngrawat sakniki nggih. Nggih. Sing ngrawat sakniki sedo to. Niki Juru kuncine. Iya, jenggone ngono kirang nek ramut nggih antar rezekine nek mboten diramut niku. Nenten yang slametan nenten niku Nggih. nyekar mriku nembeto tumpeng puasa napa-napa kenduran niku ngoten lho. Sini yang sing bener, sing kadang gak bener niku menan jobong undang-undang setan kek lek buanake. Jaman wong biyen niku Nggih. podok-podok dikai menyan. Oke, Mbah. Wong ngene tertek kilen niku. Nggih. Ganteng. Niku sing bu sing wetan kidul niku enten jenenge sing nunggu. Suklima, Raden Suklima. Sarden Suklima ki pundi niku, Mbah? Dirangan no jenenge ngoten niku. Lho nggih. Heeh. Oke. Kula niki nek dodol napa-napa ngoten kan maksud panganan ngoten. Nggih. Teluk Raden Suklima. Anak sati kudu dodol lek ngono golek dhuwit. Dek nang tek kon gegelan maneh ngeten. Nggih. Dirangan rupane wonge. Tapi alhamdulillah laris nggih. Wong halus. Ya. Ngoten insyaallah nih lho. Nggih, laris. Nggih. Nah, alhamdulillah laris, Mbah. Nggih, marung kadang-kadang niku kalau gawe kok bancaan. Wis aku bancaan kene 5. Oh, ngoten. Oke. Monggo. Baik, Mbah. Napa ne wae. Nggih. Ya Allah tekelas kasih. Asyik karo datang bayiku. Ngoten mawon. Nggih, seneng tindak sampeyan niku seneng ngono lho. Nah, enak Joko wong wis anak-anak.